Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kompak banter buke atau makno muga-muga sing jawabe banter salam bulut dan diparingi sugih. Ya ngono kok ya nek sing ra jawab meneng nyawang tok muga-muga tak dongakno bapake kawin meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala nabiyyana rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin. Ora maca sholawat mangan jajan mau punya yang ngomong Muhammadin ora dijawab akhirnya tidak Muhammad tak baleni nah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mukramin amma ba'du. Hadratal kurama, para alim, para ulama, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, sedaya mawon ingkang dalem kala bekteni, dalem kala takdimi. Pangapunten Mbah Yai boten saged nyebut asma setunggal-setunggalipun. Kula namung ngapal kalih po tiga, tapi ning pinggire kiai pirang-pirang. Mun pangapunten boten sebut setunggal asma setunggalipun. Ibu Nyai Ainun mau nggih, kaya artis ya. Kang dalem kula hormati Bapak Ibu, Bapak Kepala Desa, sedaya perangkat, kanca-kanca panitia pengaosan, sedaya masyarakat Gunung Anyar, leres nggih? Gak Gunung Lawas Bu. Aku ya ono yene kok Gunung Anyar. Iki awet sok ya Gunung Anyar Pak Lurah. Sedaya mawon ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, sepindah monggo kita sami-sami syukur dhateng Allah kang Maha Kuwasa kanthi ucapan alhamdulillah. Allah kang Maha Kuwasa, Allah ingkang damel jagat raya, Allah ingkang damel kula panjenengan menungso kacipta kabentuk kanthi sempurna alhamdulillah. Allah ingkang nakdiraken apik elek kelakuane menungso, dawa endhek umure menungso, jodoh rizki patine menungso 120 dina nalika wonten kandungan ibu kita. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kinakdir dening Gusti Allah dados tiyang ahli ibadah, ahli takwa. Allahumma binjing sareng-sareng klumpuk wonten swarga. Amin ya robbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Mak ana jeneng Muhammad maca wis tak singgung. Tak belo bunyai. Wonten kitab Nikmatul Kubra Alal Alam niku siji dina Siti Aisyah. Siti Aisyah ki nopone Kanjeng Nabi Bu? Anake apa bojone? Kok umi-umi tok. Siti Aisyah niku istrine Kanjeng. Tengah wengi waktu sahur Siti Aisyah ndondomi klambine Kanjeng Nabi. Cara saiki ngono jahit. Biyen nak jahit nggawa tangan, nggawa jarum, saiki nak jahit nggawa alat mesin. Waktu sahur Ibu Aisyah jahit bajune Kanjeng Nabi uplike, urung ana listrik. Jadi uplike oncore mati pet kena angin, jarume ceblok. Siti Delalah saking bingunge Aisyah, Kanjeng Nabi mlebet griya
mlebet kamar. Mukjizat Rasul ditampakkan oleh Allah, wajah Rasulullah bersinar terang benderang koyok lampu listrik. Bu, kita harus kadung mangan jajan ke mobil rapat yang ngereken aku kan. Harus rapopo, mongan mangan rapopo. Nggih, ngarepku yo pirang-pirang aku yo sungkan. Lho ini bunyane yo nyawang tok. Padahal nak pinggire ya iku wis mulai panjenengan ya rapopo bunyane tiga. Kadang-kadang ngono ku yo sungkan iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Mungkin kok ya sing pek panitia meneh kok. Tekan ndi mau? Kanjeng Nabi mlebet wajahe padang jinglang bersinar terang. Siti Aisyah sumerep jarune. Lah iki ketemu. Alhamdulillah. Akhirnya Siti Aisyah matur, ya Rasulullah, wajah panjenengan bersinar ya Rasul. Apa kata Rasul? Wahai Aisyah, wailun thummal wail. Celaka Aisyah, celaka. Celaka Aisyah, wailun thummal wail liman lam yarani yaumal qiyamah. Cilaka kanggone umatku besok dina kiamat ora kepethuk aku, ora ketemu Kanjeng Nabi. Cilaka. Sinten Kanjeng Nabi? Umat jenengan boten kepethuk jenengan ya Rasul. Kanjeng Nabi matur, al-bakhil, al-bakhil, umatku wong gunung anyar sing medhit. Wa manil bakhil ya Rasul, umat jenengan sing medhit sinten ya Rasul? Malladzi dzukirtu indahu lam yusolli alayya. Umatku sing jenengku nalika disebut Muhammad krungu malah mangan jajan tok ora gelem maca selawat. Iku wong medhit besok ora ketemu Kanjeng Nabi. Tak jajal nek jeneng Muhammad langsung nyawut Allahumma sholli ala Muhammad atau sholli alaihi. Mulane kiai-kiai kan nganjurne nek jeneng Muhammad langsung maca selawat. Kula jenengan benjing kepethuk Kanjeng Nabi oleh syafaat Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono kok dadak disingeni dhisik. Para bapak ibu ingkang dalam kula hormati, niki acarane dalu niki haul Mbah Gendu. Kula wau jajal ningali ten Google niku Mbah Gendu, Mbah Abdul sinten Mbah Abdul Qadir, cucu Joko Tingkir. Laras tebunya. Nggih Pak Lurah. Berarti termasuk waliullah. Lah nak keturunan Mbah Joko Tingkir Sultan Hadi wi ora apa lho mungkin wis halus 22 tahun dari Joko Tingkir itu Sultan sinten? Sultan Hadi wi Joko Tingkir. Ya kok malah membeda udah. Ya wis kadung iki piye punya iki. Misal iki lho hafal kabeh iki lho wong Gunung Anyar. Joko Tingkir ngombe ngono ngombe kopi malah niki. Saiki diganti Bu, aja ngombe dawet. Nah saiki kan ya ngono kuwi ana sing protes kula. Lah ngombe dawet ya halal ta, Pak? Ngono jare. Lah takok lho warunge ning ndi Joko Tingkir ngombe dawet iki. Ora masalah kok halale dawete halal. Lho ndelalah Bu. Sing nyanyi Joko Tingkir ngombe dawet iku lho kathok sakmene iku. Sing gare sarung niku. Mulane Kiai jo protes iki wae. Saiki diganti ibu syaire. Joko Tingkir wali Jawa, terus murid Sunan Kali Joko wis kondang ing Muswantara. Dadi waliya dadi raja, dadi waliya dadi
rojo. Sholawat bareng-bareng. Sholatullah ala toha rasulillah. Sholatullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Kok terbangnya tok lho saya ning ndi mau? Oh rokok saya kan. Kesana Pak. Ini betul apa-apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Jaga Tingkir duwe rama jenenge sinten Bu? Ki Ageng Pengking Sunan Geseng. Sunan Geseng makome dateng kula winginane badhe ziarah mriku. Nggih Bu Budi, pakah mriku terus mriku pundi niku Bu? Desa pundi Bu? Ayo mriku makome Sunan. Nyuwun sewu asli kula niku Demak Bu. Asli kula Demak Bintoro. Jadi Demak sinten sing mriki nate ziarah teng Demak? Makom Sunan Kalijaga. Lha kok mantuk-mantuk tok ya? Nggih, nate mriko ziarah teng Sunan Kalijaga. Nah, aku putune iki. Kalau putune iki. Ora kata apal mriki Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sunan Geseng duwe guru. Jenenge Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga duwe guru jenenge Sunan Bonang. Sunan Bonang duwe guru plus ramane Sunan Ngampel. Sunan Ngampel duwe rama Syekh Ibrahim Asmara asale As-Samarqandi. Syekh Ibrahim putrane Syekh Jumadil Kubro, Rusia Selatan, daerah As-Samarqand. Samarqandi wong Jawa kangelan diceluk Asmara. Di daerah Bukhara yaitu perawi hadis sahih terkenal iku Imam Bukhari. Jadi alhamdulillah nang kene kok enek isih keturunane Joko Tingkir, keturunane wali-wali, insyaallah wong NU kabeh iki. Allahumma amin. Pak Solih itu ketuane to Pak Jago nggih. Pak Jago nggih. Nggih. Iki bumbung nyinggung wali songo. Lah iki kula pesen cuma ngeten syair. Do ilinga iki zamane wis tuwa. Mbok tambahi ho. Iki Bu nggih gelem Bu. Mungkin kok do nyawang rok model. Mangan jajan wae. Tabalene. Do ilinga iki zamane wis tuwa. Lakon agama wis dadi anggap kuno. Lakonana ajarane wali songo. Sing ora kersa. Sing ora kersa iki apa? Sing ora gel. Aja najat aja ngino. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma Isolatan daimatan. Sampeyan takok, lah ajarane wali songo ki apa? Ya termasuk di sing nggawa Mbah Joko Tingkir, termasuk niki Mbah sinten? Bendu apa Gendu? Mbah Gendu, Mbah Abdul Qadir. Ajarane wali songo werna-werna. Ya kok meneng wae. Alim meh dinane. Tak balik neh. Ajarane wali songo werna-werna. Insyaallah Pak ya tak bojomu nurutan. Tapi apik Bu. Iya mau Bu. Ajarane wali songo werna-werna. Dikit wis kabeh. Dikit
zikir tahlil kirim donga lakonana maca Quran lan sholawat kulirakno ziarah kubur aja padha ditinggalno selawat Allahumma Sayyidina wa maulana adadama insolatan daimatan ilahi niki pun haul pun yang kita punya mau dua-dua iki ajarannya wis merata nggih siji zikir tahlil kene nggih enten tahlil Pak Yai alhamdulillah setiap bapak-bapak setiap apa nak tahlil Jumat ibu-ibu ya Jumat lebih ya bagi sing lanang tahlil sing itu tahlil siang apa dogen kula ini di per RT bisa minta tahlil saya zikir tahlil kirim donga lakonano sidik-sidik selamatan ini nggih sidik selamatan nggih alhamdulillah jagunge ini apa panenane apa jagung jagunge panen selamatan buka toko selamatan tuku motor selamatan bangun omah bar selamatan meteng selamatan babaran selamatan sunatan selamatan kawinan selamatan pegatan pegatan selamatan nemen Pak Lurah pegatan dari selamatan dia tuh Bu oh sudah selamatan ya memang ini kula sing diajarne para wali selamatan uripe gen selamat sing diwaca sholawat lunga macam-macam ini zikir tahlil nah anak kematian nggih selamatan Bu ono 3 hari 47 hari 40 hari 1000 hari Allah iki wong NU kental tenan iki iki gara-gara insyaallah perjuangane Mbah Gendu Allahumma tahlil Bu jenengan nak ziarah ngene Mbah Gendu nggih tahlil lah nak ziarah ya di samping Mbah Gendu ya makom bapak ibuke diziarahi nggih Pak nggih kene kuburane pundi Pak Lurah nanda mriko ini yudhu ziarah lah caranya kudu dikompliti zikir tahlil kirim donga lakonana maca Quran lan sholawat maca Quran nak bermaghrib maca Quran Bu nggih tenang jenengan barkoh langgar barkoh masjid bapak-bapak ibu-ibu nggih nak barkoh langgar barkoh masjid kopiah dicantelno klambi dicantelno ruko dicantelno kipas dikakno remote apa Quran sing dicekel remote iya Pak Lurah ya nak maghrib TV dipateni ibu aku tahu liwat lu maghrib lu punyai masjid azan langgar azan omah dulu azan kabeh apa maghrib TV dipateni putrane dijak budal jamaah ning langgar ning masjid nggo nak mulih sadurunge remote dicekel Quran dibuka dhisik mergo bar maghrib malaikatur rahmah
mlebu ning omahe wong mukmin mukminat aweh rahmat. Allahumma. Anake diperintah ngaji dhisik. Bu, zaman kenal ibuke Pak Jokowi? Kenal. Punya Ibu Ainun mbok kenal Bu? Kenal Pak, ibuke Pak Jokowi jenenge sinten? Bu, nek sing kenal lho. Ibuke Pak Jokowi iki jenenge Hajah, aku ya lali. Sapa Bu? Sujiat. Sapa Bu? Lalis lah. Wis ngono kuwi nggih, Noto Miharjo apa sinten wae. Ibu Sujiati Noto Miharjo nek mboten klentu. Nggih Bu nggih. Ibu Pak Jokowi niki kisah nyata kula mergo maos nalika kiambake diwawancari wonten bukune niku enten. Judule kuwi Pak Jokowi niku amalane ala NU. Ibu Pak Jokowi niku nak bar salat maghrib TV ora gelem nyetel, HP ora gelem nyetel, nak durung wiridan. Maca Fatihah ping 100. Bu, Ibu Pak Jokowi maca Fatihah ping 100. Alam Nasrah ping 3. Idza jaa ping 3 jarene. Terus ditutup Asmaul Husna. Iku tiap bar maghrib lawang durung dibuka, durung nampa tamu, nak durung maca niki Pak. Awit kulinane ngoten Senin Kemis poso, puterane sukses, wali kota 2 kali, gubernur, presiden 2 kali, lancar terus. Bungane sapa mau Bu? Ibune. Bu, maca apa mau Bu? Fatihah ping 100, Alam Nasrah ping 3, Idza jaa ping 3, terus napa? Asmaul Husna. Nah jenengan tiru mboten napa-napa, wong kisah nyata, kenyataane ngeten. Putrane nggih sukses-sukses. Allahumma. Coba terus bar salat centik langsung remote lekar-lekar ndelok senet. Tron. Wong ngene ngoten niku Bu nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho sudah nangis. Oh ya kan. Mungkin iki wiridan ngene iki. Mun kersane senange sampean ya ora usah telat kono. Ayo selawatan dhisik ibu nggih. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli iman ala Ahmad wal ali wal biman qad wahada wal biman qad wahada. Sarang-sarang sholli iman ala Ahmad. Sholli iman ala Ahmad wal ali wal biman qad wahada wal biman qad wahada. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, sing nangis loro niki. Mulane duit banter sabar ngene. Bon, wis ora apa-apa. Sing wong tuwa sing tenang wae. Lho, tambah siji nek. Oh. Ini iso dadi kenang-kenangan to, Mas. Wis bon fokus kali kula mawon. Bu. Nak Mbah Gen Mbah Abdul Qadir, kalau betul-betul beliau seorang wali Allah, yang biasanya
karomahe para alim, para ulama, karomahe wali niku dipun tingali nak badhe ninggal, malah justru manfaatnya pirang-pirang iki bener-bener beliau wali Allah Subhanahu. Bu, kira-kira Mbah Gendu iku jasate utuh nopo rusak? Ayo keyakinan jenengan, wong seneng jenengan pecintane wali, kula nggih pecinta wali kudu kedah yakin. La yabla asyara nafarin, ana 10 golongan sing jasate utuh, jasate ora busuk, jasate ora entek. Bu, Pak, wong nak mati wong biasa, Mbah. Umpamane kene ene wong mati. Mati kan sak wayah-wayah tebu nggih. Nggih, Pak nggih. Ini sak wulan ana wong mati wong pira? Mosok wong selawe kok entek ku wong burung anyar. Sak wulan ene wong mati to nggih. Mati ki sak wayah-wayah. Wong nyatane mati ku ya nek urutane Bu. Nak cara urutane ki rambut putih ambek rambut ireng dhisik ndi? Urute. Putih itu Bang nggih. Nah, siap-siap sing rambutnya putih. Oh sing ireng dhisik. Alhamdulillah, aku ireng aku. Dari Imam Syafi'i al-mautu kana rajil. Patiku koyok manggar kelopo. Pak, ini enten kelopo napa mboten? Endi aku liwat renek kelopo. Ndek. Wes. Pati iki koyok manggar kelopo. Koyok kelopo isih manggar rontok pantes. Cengkir ceblok pantes. Demegan ceblok pantes. Gembothok ceblok pantes. Tuwek ceblok pantes. Tuwik ora ceblok-ceblok kok. Kemangsang ta, Pak? Enten apa mboten, Pak? Yo enten apa mboten? Tapi kok nak tekan omah juga kok coba lok nih temangsang. Mergo Kanjeng Nabi kan wis paring ngeten, Bu. Umur umatku antara 60-70. Adapun lebihnya sedikit. Nah, nek wong sing umur 80 luwih iku turahan. Ya muga-muga luwih kabeh Allahumma. Allahumma. Wong mati sak wayah. Sing nom mati akeh. Nggih Pak nggih. Aku duwe kanca 5 lho Pak, gagah-gagah kaya Pak Solikun. Endi Pak Solikun mau? Kaya Pak Lurah Pak Solikun kan saya nom-nom gagah-gagah, Bu. Lho mancing wong 5 lho, Bu. Mancing, enak-enak mancing, akhirnya ngentokne rokok surya, rokoke dintokno, disumet, disebal sebul, disedat sedut, Bu. Rokoke durung entek lho ceblok mati. Ya kuwi lho ngrungokne apa ora? Rokoke tak baleni neh. Gagahe kaya Pak Lurah Pak Solihun mancing ngentokne rokok surya disumet disebal sebul cebal sebul durung entek rokoke ceblok mati. Apane? Wong kene kira percaya mati kok punya. Ana wong wedok saiki gaya-gayane sak pore. Mbah-mbah tuwa-tuwa ngene iki lho saiki gayane wong wedok cekelane HP. Ning sawah yo nggawa HP. Ning jeding yo nggawa HP. Turu ngeloni. Iya Bang nggih. Siji dina HP-ne muni. Buka. Assalamualaikum yo. Waalaikumsalam. Kok perlu dulure? Kowe saiki ning ndi? Aku ning Bojonegoro. Lah sampean ning ndi? Durung dijawab lho, pet mati. Apane? HP-ne. Usane entek. Ya wis, wong kene ora percaya mati. Ana bocah SMA kelas 1.
sewengi wifinan dolanan game mripate ngantuk jam 4 esuk mulih Bu nggawa motor sepeda motor GL Pro buanter Bu mripate ngantuk ngong nabrak bokong truk kok Bu. Jawaban sing mati sapa? Montore apa bonge? Sesuatu ini kira percaya mati. Iya Pak Solihun. Ya wis ngene Bu. Bu, sampeyan ra percaya mati kula ya mboten kaget. Muncen pawakane ya domo mati. Iya Pak nggih. Kula mboten kaget jenengan mau mati. Kula niku badhe buka Al-Qur'an, Gusti Allah ki matur Bu. Kandha ngene. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Selawatan sik bareng-bareng. Salatullah salamullah ala salatullah ala yasin sajane ya suaraku ya rada apa lah enak nggih iki umpamane tak ombeni sprit rada enak meneh. Aku ora njaluk cerita. Iku wis alhamdulillah. Maksudnya tak ben sprit iso glegeken lenggak-lenggok ngono lho, Mbak. Mbok kira njaluk. Iku panitiane golekno. Pisan dalu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mun ngertos artine napa dereng sing tak waca wae. Dereng, Mbak. Allah sidongi tenan bunyae. Mboten susu mantuk tadi. Alhamdulillah. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu kandakno Muhammad kandakno wong gunung ning Quran yo ora enek gunung anyar ning iki ya menungso kabeh to padha kandakno Muhammad karepe wong gunung anyar do moh mati melayu sangka pati farra yafiru melayu sangka pati nggih napa mboten nyatane sampeyan sirahe ngeluh melayu ning toko ning warung golek obat apa obat ngeluh ki apa jenenge wis kadon mrih apa wetenge munek-munek golek obat romak sing selonjor linu kabeh golek obat rek awake panas digawa ning puskesmas awake lara digawa ning rumah sakit golekno dokter spesialis nggih napa mboten entek jutaan ngono kuwi piye ora apa-apa ikhtiar lillahi taala golek sehat ibadah Allahumma ning ngerti yu mlayu ning ndi sing jeneng pati nak wayahe mati fa innahu mulaqikum sampeyan mbok tambakno ning ndi nak wayahe mati yo tetep mati mlayu ning gunung akeh gunung sing padha jeblos iki napa mboten inginane Merapi meh jeblos ora sida Bu disuwuk Mbah Marijan roso rasida jeblos barang pirang dinane gunung Merapi jeblos Mbah Marijan katut
Krungu tuh beritane iku. Melayu ning kok laut akeh kapal sing padha kerem, melayu ning ndi wae nak wayahe mati tetep mati. Bu. Tapi ya potongane domo mati. Iki napa mboten? Wis tak takok. Nah iki sing kudung kuning iki Bu sinten iki? Wis ngene wae lah wong lanang iki lho. Iki lho sing pikir cagak iki lho, Pak Bringosen iki lho, Pak sinten jenenge? Pak sinten, Pak? Nasiran. Dasiran. Oh iya Pak Dasiran. Lagi kondol Pak Dasiran. Pak Dasiran. Apa Pak? Halo Pak Dasiran. Halo. Pak Dasiran kok bengi jam 12 bengi sampean meh mapan turu ana tamu Pak Dasiran. Wonge gagah dhuwur kaya Pak Lurah. Tok assalamualaikum Pak Dasiran. Waalaikumsalam. Pak monggo pinarak tamune nggawa koper. Pak Dasiran iki koperku tak buka Pak Dasiran isine dhuwit 300 juta. Pak Dasiran kira mripate piye, Pak? Ijo. 300 juta Pak Dasiran iki sing tak pilih sampeyan, iki tak paringno sampeyan Pak Dasiran. Wis sampean ora usah mergawe setahun. Wis ora usah mikir macem-macem, wis iki dhuwit 300 juta peken ora dipek tanggamu. Purun Pak Dasiran. Purun 300 juta. Neng buri-buri ki ngene Pak Dasiran. Pak Dasiran aku meh mulih. Nggih Pak matur suwun. Ini Pak Dasiran, iki 300 juta kan tak wehno sampeyan. Nggih, ana syarate Pak Dasiran. Lah syarate apa Pak? Ngene Pak Dasiran ora abot syarate, ning syarate cuma engko 3 dina kas awakmu mati. Urun Pak Dasiran. Lho wis meneng to. Mati. 300 juta ning 3 dina mati. Urun. Mah, aku dhewe ya mah kok. Mah nggih nggih. Lho purun. Lho kok gawe apa terus? 300 juta digawe apa, Pak? Tumpoknya apa? Warneng. Ya mboten purun, Mbak. Aku dhewe emoh 300 juta kok 3 dina mati lho digawe apa? Mbah bunyane kene emoh. Emoh enak urip kok nggih. Nggih Bu nggih. Ra duwe dhuwit sementing karo duwe dhuwit sementing. Nggih lah ndi. Duwe dhuwit sementing urip. Kepengin duwike cepet klumpuk napa mboten? Nah, pesene kitab Khazinatul Asrar, nak kepengin duwike cepet akeh, aku cuma maca ya duitku yo akeh. Ning aku cuma maca tok. Nak bar salat maca Alam Nasrah ping 9 rutin. Alam nasrah laka sadrak terus wa wada'na 'anka wizrak alladzi anqadha dhahrak sak teruse ping 9. Insyaallah duwike cepet nglumpuk, cepet sugih. Allahumma amin. Wis dil lah ra gelem. Wis turun. Ya mau mati tenan. Padha aku. Neng Mbah, ana sing nawari, nenek sing nawani, nak sing jenenge mati ya tetep mati. Gelem ra gelem ya bakale mati, seneng ra seneng ya bakale mati. Emoh utawa emoh ya tetep mati. Wong ganteng mati, wong ayu ya bakale mati, wong sugih ya bakale. Pak Presiden, Pak Gubernur, apa meneh Pak RT. Nggih.
Lah nek wis mati piye tsumma turaduna ila alimil ghaib. Terus disowanke Gusti Allah. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Nak ngamale apik ngunduh apik, nak lakune elek ya ngunduh. Wong kene lakune apik-apik tebu nggih. Apik-apik tebu nggih. Nah, salate apik bu nggih. Akhlake apik bu nggih. Tak jajal iki mumpung nek bapak ibuke iki. Aku tak jajal iki mumpung anak ngaji bapak ibuke iki kula seneng. Nah ngene Pak. Sekadung iki. Iki ngalah orang bahas mati gitu. Ini masalah bahas iki bapaknya kan kata, ibuke kata. Ngene. Wajibane wong wadon, Bu. Bu, iki mentelengi aku tok iki ya. Ditocokno Pak karo dawuh kitab Uqudul Lijan yajibu 'alal mar'ah, wajib kanggo wong wadon. Nah iso dilakoni sithik-sithik usaha. Nggih Bu nggih. Siji dawamul haya inda zaujiha, nek kok ngarepe bojo wong wadon kudu isin. Wa qadu tarfa inda qudumihi, nek kok ngarepe bojo mripate sopan. Nah wong kene menteleng apa sopan karo ngarepe bojo. Hah? Yo ngaku, bojone sampean kok ngarepe sampean iki menteleng apa ya sopan apik ngono. Sopan, Mbah. Ya bojomu ki ndi to, Mbah? Tenan kok ora. Iya. Tapi insyaallah wong kene ahli ngaji ning kok ngarepe bojo sopan. Allahumma. Amin. Bu nggih, ranti dhuwit ya sopan, duwe dhuwit ya. Aja kaya wong kono. Wong kono ki ndi? Lu ngarepe bojo menteng kelek bang, ada uang abangku sayang, tak ada uang abangku. Terus mau ora oleh Bu. Ning ngarepe bojo sopan. Siap Bu? Siap Bu ning ngarepe bojo sopan? Percaya Pak? Iku jajal kok nak tekan omah iki lho. Jajal ning ngarepe bojone sampean kok nak menteng kelek ngono ambek ndingkluk sopan, tapi aja ndingkluk merem ya nabrak lawang kok. Kiai kurang ngajar, malah aku sebab sing ngene. Loro wato'atu li amrihi, nak diperintah bojo nurut. Zaman diperintah bojo nggih nurut. Blas. Iku bapake blas. Mosok kon mijeti ya moh. Moh. Lah kuncane yo ngirane krungu kok buyai. Bisa ngulangan iki gremeng ngene. Bu, awakku bekal kabeh Bu, kok yo pijet aku Bu. Lha ngono sok wedok mentolo. Pak, aku duwe remek dhewe ngono tatake tembok. Iki bawang kene, bawang kono ngono. Wong kene nggih. Boten. Bu, mau nak kon menjadi bojo ya gelem. Yo anek semene mah ngono iki. Terusno. Nak diperintah bojo nurut. Wasukutu inda kalamihi, nak bojone lagi ngomong wong wadon meneng dhisik. Bu. Wong lanang 5 kecap, wong wedok 10. Wong lanang 10, wong wedok piro? 20. Wong lanang 20, wong wedok. Lah ngono kok ngarep-ngarep suar. Ngono ki dosa yo. Terusno yo. Dosa. Lah sing lanang lagi ngomong rungokno dhisik meneng jero tapi aja dolanan HP. Ora sopan. Sing lanang ngomong sampean rungokno nggih ngono. Lah kok sing lanang kok ora meneng jawilen. Mas gantian. Wong lanang ra pengerten blas ngono kuwi. Nah, siap Bu nggih? Nah iki penting banget Bu. Wa irdu nafsiya indan naum, wajibane wong wadon nak meh mapan turu, wong wadon wajib tawa. Sampeyan ya tawa mbek bojo. Lawar Pak sapa sing ngono. Astagfirullah. Sampeyan tau ditawani, Mbah? Alah ra usah tawani ngono. Rasa tawan masalah dhewe sih. Ya Allah. Wis ngene wae. Lho iki wajib kok Bu. Ya tawa yang ngene lho Bu maksude. Pak, kepengin wedang teh apa wedang kopi, jahe napa susu, pijet napa mboten. Ngoten lho Bu, siap Bu. Ya ora siap piye. Ini
Ngoten nggih. Tawa nggih Bu nggih. Mboten disian. Lah terus piye? Ya sak terus tak karepmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya insyaallah engko bengi Pak sampean titeni engko dijajal bojoku tawa ora bojoku tawa ora. Nak, lho plaor tenan to Bunyai. Yang ngene iki. Ya sak ora-ora ora kok muni Mas ya aja kewaten ya. Aja ning ya sithik akeh tawani lho wong lanang nak mbok tawani ya wong lanang suweneng. Jajal sampean tukne sego piring meneng wae sing lanang gak sungkan. Monggo dahar, monggo diunjuk, monggo pijet boten, ngersakaken kula napa mboten. Walah seneng ya Pak nggih. Nek bojoku dhewe ora iso ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa ru'yatul qalil minhu kasir. Bu nak diwehi dhuwit sithik anggepen akeh. Bu. Iki ilmu Bu. Nak diwehi dhuwit bojo 100 koyok-koyok 200, diwehi 200 koyok-koyok 300, akhire lesane matur suwun alhamdulillah. Sampeyan tahu Bu diwehi dhuwit bojo muni matur suwun? Tahu? Pak tahu Pak sampeyan ameh dhuwit bojo bojone muni matur suwun. Munine piye, Mbah? Lah kok iki tok? Ora ngoten nggih. Iku nggih diwehi pira-pira ndah matur suwun. Berkat syukure sampeyan malah rezekine ditambahi. Allahumma amin. Terakhir kanggo wong wedok, iki wong itu mesti perasaane ngenteni wong wedok tok. Ya engko wong lanang barang. Ngoten nggih. Sing terakhir wong wadon nak metu saka omah wong wadon pamit. Jenengan iki wong budal ngaji pamit napa mboten? Ora pamit sampean, Pak. Yo pamit sesuk pamit. Belanja ning pasar dolan pamit, mergo wong wadon nak metu omah ora pamit, sing lanang goleki mangkel. Bojo kok ning ndi mau mangkel. Selama wong lanang mangkel, wong wadon ning dalan barang godhong-godhong sing kena sinar matahari nglaknati. Bu, saat dilaknati ya Allah, wong wadon mau ninggal bahaya. Pamit Ibu nggih. Insyaallah pamit. Allahumma amin. Lah terus piye Pak nak bojoku 2 minggu mulai pisan. Ya sampean pamite ya dobel ngono. Ngono nggih. Lah saiki wong lanang ya aja gampang serengen, Pak. Pak, wong lanang aja gampang serengen, mergo wong lanang nak gampang serengen, wong wadon gampang diserengi Gusti Allah. Lho wong lanang iku mbae engko tekan omah, njawil bojone. Dek, mbuh apa ngono, njawil tok iki lho, malah mlungker kaya urang. Mlungker kaya urang, paham ta Bu nggih? La'anat hal malaikatu hatta tasbaha. Wong wadon dilaknat sampai subuh. Alhamdulillah. Iku nak wong lanang mangkel, wong lanang njawil wong wadon, bojone lah ya. Kok malah mlungker kaya urang. Wong lanang mangkel, wong wadon dilaknati. Dimangkeli Gusti Allah. Tapi nak wong lanang aja gampang mangkelan, wong bojo-bojone dhewe. Dua tak dijawil kok ya piye Pak carane wong lanang gak mangkel, carane ngene, dijawil bojo sampean sangger meneng wae. Monggo Pak, buka dhewe tutup dhewe. Lho bae amat. Lho iki kok langsung dipraktekno iki. Ya Pak Lurah ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak iwangi Bu, kadang wong lanang. Lho wong lanang ambite kok enak ngono Bu. Bu, wong lanang tanggung jawabe ora kok mau ngomah-ngomahi, nglindungi, nglambeni, gelangi, apa Bu? Ngel apa Mbak? Sik alon-alon sik. Wong lanang kewajibane ora mung ngomah-ngomahi, nafakoi, nglambeni, gelangi, Nah, banter banget. Iki ora iku tok, Mbah. Sing abot banget surat At-Tahrim. Anfusakum wa ahlikum naro, jaga dirimu
istri anak-anakmu, keluargamu dari api neraka. Neraka ki waquduhan nasu wal hijarah, urup-urupe neraka menungso karo watu. Bu, sampean nak masak nggo apa saiki? LPG, biyen nggo apa? Kayu. Neraka urup-urupe watu karo menungso. Lha wong kene katut wong pira ngono? Ya muga-muga swarga kabeh. Allahumma Pak, jaga dirimu. Nak ana bojo wong wadon kok ora gelem salat, wong lanang tanggung jawab. Nak ana wong wadon isih ngumbar aurat, bojone tanggung jawab. Nek wong wadon isih ngrasani tangga, wong lanang tanggung jawab. Lah kok meneng kabeh wong lanang. Nggih. Nah iki sing abot iku, Bu. Nggih, Bu nggih. Wong lanang tanggung jawab gede. Yes, muga-muga wong kene sing lanang ahli ibadah, sing wadon ahli ibadah besok sareng mlebet swarga. Allahumma Maulaya sholli wa sallim iman abada turja syafa'atu likulli hawlin minal zalimun. Wes bariki wes kadung nyinggung 10 perkara sing ora busuk tak cepetno. Siji an-nabiyyu, nabi iki Mbah Gedung nabi napa mboten? Nabi. Mboten ta nggih? Siji nabi, jasadnya tidak membusuk. Nak wong biasa 6 bulan kerek balunge. Kecer kerek balunge, ra percaya jajalan Mbah. 200 juta mau. Nggih, wong mati dikubur iku 6 bulan kerek balung. Tapi ana wong 10 sing utuh, jasad ulese utuh. Siji an-nabiyyu, nabi, wal ghazi, wong sing perang nglawan musuh Allah. Nomor 3 wal alim, alim ulama, ahli berjuang. Insyaallah niki termasuk Mbah sinten wau? Mbah Abdul Qadir. Wasyahidu, wong sing mati syahid. Lah iki Bu, wa hafizul Quran, wong sing hafal Quran. Wal muadzin, iki ketoke enak iki wong kene iki, sing tukang adzan. Kene sapa sing tukang adzan? Jenengan tukang adzan, Pak? Hah? Nggih. Alhamdulillah, Mbah. Insyaallah aman, Mbah. Iki tenan apa ora iki, Mbah? Sapa mau jenenge mau? Ya sesuk kan adzan dah lho. Nggih, insyaallah Mbah awake utuh, Mbah. Jajalan ora percaya mulih neh. Terus lali an-nabi, ghazi masa perang, alim, syahid, hafidul Quran, muadzin, iki wong wadon nomor 7. Wal mar'atu idza matat fi nifasiha. Nek wong wadon mati beriman waktu nifas. Nifas itu apa bunyinya? Setelah melahirkan terus mengeluarkan 1 hari, 2 hari, 3 hari, 4 hari sampai berapa? Umumnya 40 hari. Paling lama 60 hari dalam keadaan nifas kok meninggal. Jadi ada jaminan jasate utuh ora dosa. Kepengin jajal Bu? Astagfirullah. Jadi nifas meninggal tapi tetap beriman. Nomor piro terusane? Lek ndang kok. Nomor piro? 8. Nomor 8. Wa man qutila madluman. Nah ana wong sing dipateni, dijahati, cara kene didolimi. Tapi dalam keadaan beriman. Sama 10 mati malam Jumat, siangnya Jumat. Nah ini sing kepengin kadang wong kepengin mati dina Jumat. Pengen Mbah. Oh iya.
Semau insyaallah jasate utuh. Ning mati Jumat awak to bengine tetep beriman lakoni ibadah. Astaghfirullah sareng-sareng Rabbal Astaghfirullah minal Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal Al-Fatihah. Pangapunten lepat luput tali janur, salah luput tetep dadi sedulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.